Aku panggah nekat masih nggonmu kadaluwarsa. Ojo, tenan iki. Lah nyapa wong aku gelem lho. Tak kandhani wae aja. Jujur-jujuran ya iki ya aku ngomong. Lah nyapa? Apa ya mendemi? Aku ndek bene tau slurup ning kali. Lah hubungane apa selulup ning kali? Iwak-iwake padha mentas kabeh tenan. Biru kok keter aku. Lah nek kuwi yo nemen lho. Saking kadaluwarsane jamur, Mas. Cara barang wis dadi tape. Oh enak wijane. Ora sah mamah karek ngulu. Ora ngatasi we, tenan. Urung karuan. Lah wong aku lho kebal. Wis gak kena dicopno pokoke. Dijajal sik to. Kabeh bukti lan nyatane. Ora cop-copanmu ki ya. Iya nyapa? Munggono mlebu no bentuke kaya gagang pacul ya. Kuwi mlebu nggonku dadi kisut sakdo wong-wongane ular tangga. Tenan Mas iki. Ndak ngomong enek emoh ngono lho. Dadak teko kisut barang. Ojo ya. Ora peduli aku, panggah maju. Mendemi. Ketok nek ngapusi. Iso gaber-gaber we. Ber. Tenan. Iki aku gak ngapusi. Wedhus kae lho. Nek arep ijlik lho, tak ingeti kok gaber-gaber. Nyatane diterusne. Aku yo ngono, masih kadaluwarsa yo bakal maju. Anjay.